neng atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine piye piye Pak turu sik lah aku wong ya padha ra kuwate jare kuat ngono njaluk kaya ngono ini apik ya Mak muridé Pak Hadi sik piye karepmu piye apik ya Mak Kok nomor ini bareng akeh iki lho libo omong-omongan karo Anoman 8.100 rondone 2.500 kok sampai saya rondo-rondone to Rondoe 2.500. tak catet mulane iki aja sia-sia karo rondo rondo kuwi wis uripe rekoso ora duwe sapa-sapa penake diseleh ning bali desa ben dipangan kami lah bener lho iya ceritane nggih lah nggih ngoten nggih kene aja ganggu aja ganggu bayangan arep iku tapi rame to Mas lakone rame to yo kowe iki aja ganggu benus anakku nduk aja lah pacok rame iki bal-balan duduk wayang nggih lajeng ke mawon sing marai iki lho kowe iku mau dalang ngarep lah ngomong aku yo takok lakone wis ketok mau iki malah nyapa kok malah ora omong aku alah bu kok
Slapku. Santai Mas. Santai Mas. Nyapa awakmu kok malah nesu karo pengendange iki lho. Cek Kudune awakmu matur nuwun kok malah ya arep sampe mbok tuwur tantem slop slope dalang. selope dalang iki wingit lho iki. Slope elek men to. Justru sing elek ngene iki sing wingit Mas. Sik tas pedhoke kok wis ramen. Lah apa enek slop iso kaya ngene. Lah kuwi sili bayan kuwi lho kok. Masa nyilih bayan? Bayan kuwi lho. Bayan mriki. Bayan kali 9. Oh, lah kula rencang kula Edi Semen. Oh, Edi panjenengane Pak Edi. Ketua panitia dalu punika. Ketua panitia. Niki mohon maaf kalau adanya Pak Edi Semen ampun medal saking Balai Desa. Nyapa Mbak Edi kok gak entuk metu? Karena keuangan yang membawa beliau. Kok awakmu kuwatir ram lho Pak Edi iki wis jelas bijaksana mesti ya nunggoki awakmu nganti rampung. Ya nunggoki. Biasalah ketua panitia itu selintutan ayo. Tapi lak teng mriki mboten. Mboten aman. Kali Songo. Menika Ibu Abub nggih wonten. Nggih, Bu Abu. Duangu mboten kepanggih menika kepanggih wonten Kali Songo. Alhamdulillah. Teng desa Kali Songo Mbah Lurahe paling asma Pak Sos. Lah, Pak Sis. Sis. Kalian Bu Ririn iki mau. Bu Ririn kalian Pak Sis. Matur mbah nuwun sampun nimbali kula Pak Sis. Pak Sis. Kula teng mriki wis enek ping pira Mas? Ping pinten jenengan? Ya gak bisa niki Ya padha, aku ya pisan iki. Ngono lek drijimu mbok tekuki. Ya sapa ngerti anak iki akhirnya setiap tahun membuat acara seperti ini. Amin. Ini suatu contoh acara yang sangat luar biasa. Contoh niki. Kedah diuri-uri. Amin. Ampun ditinggal acara kados ngeten menika. Betul sekali. Kowe apene son-sonan karepmu ape apa-apa karepmu ning wayangan kudu diterapne setiap tahun. Budaya Lah sampai wayangan karo dagelan gak ditanggap rugi. Sing rugi sapa Kak? Aku pisan. Sing rugi awakmu kuwi lho. Karo tidak, dalan. paling tidak sing rugi kuwi cah-cah enom ora ngerti piye to budayane Jawa awak dhewe Lah. ngono kuwi lho. Ngoten niku. Kaya Pak Sis niki ya matur nuwun awakmu kudune. Wayah magrib mesti krungu suarane adzan Ya. menyangkali nyangkingo timba. Terus. Mumpung sik urip nanggapo wayang lan dagelan sok yen mati insyaallah mlebu swarga. Amin. Sian. Iki lak gawe ngene iki lak aku ngapalne seminggu. Ya ngene iki lho tembunge dagelan ben ditanggap neh ngene. Lambemu ora tangkap ora merongos. Heeh matur nuwun. Muga-muga munggah swarga sedayanipun. Amin. Sing rawuh teng mriki mugi-mugi panjang umur sedaya. Amin. Barokah sedaya. Amin. Rezekine barokah sedaya. Sing duwe utang-utange lunas. Amin. Sing utangi lali. Amin. Banter men. Aku diutang awakmu 15. Diutang aku 15 tak bacok dasmu. Ora oleh lali kok rumah sakit. Sebab napa? Nggih. Non sewu niki efek anu ekone aja mbok kei Mas, ben gak ngosos-ngosos suaraku Mas. Biasa Rada Mas. garing Niki, sithik Mas. Kula totone riyen Mangke nggih. nek pas nyanyi. Niki kersane pas. Lah, wis. Nah. Suarane ngene iki ae wis. Lah, iki ben son genah. son sing penak ya ngene iki. Son sing penak kuwi ngene iki Iya. banter ora mbrebeki lirih ning cetha. Lah. Beda kaya sonku pas gawe winganane Apa? lagi ngrajibok tak tes. Lagi dir sartur duar dir kar dir corbar alur. Gak. Kuwi jane son apa horen to iso. Nek diomongi aku kan yo pengen gawe son to Pak. Lah kok bareng tak setel lagi tak tes kuwi lho. Ter sartur duar dir kar dir corbar. Sonmu pecah ketoke. Tak dol ae. Nuwun sewu menika luar biasa sangat Mak Sange. Sapa ngerti ngeten iki setiap tahun ada acara seperti ini lagi ngoten to? Nggih. Dengan kalih kula namung ndongakne mawon. Nggih no. Betul. Kepanggih wonten Kali Songo menika. Alhamdulillah. Jenengan asli putra daerah mriki to? Kula asli Kecamatan Daung mriki. Aja larang-larang lek ditanggap tangga. Ora. Sampai nek nganti larang dosa. Dosa kowe. Nggih. Iki tanggamu kabeh. Tanggane Iya, kabeh. kok. Kok ya ora isin ya Pak ya didelok tangga-tanggane ya Pak ya. Iki lho kamangka wong kene Oh, tak dhewe. idoni nyambut gawe. Masa nyebut ya? Ngene iki sedekah lho Mas sampean. Ngertos napa mboten acara kados makaten disalap teng pendopo. Nggih. Panggung wis ora usah sing gedhi ditata ning kene. Nah. Sing apik. Lagi ngoten to? Nggih. Niki wis
lumayan irit. Ya ora ngono, Kang. Iki desane nglumpukne warga masyarakate menjaga kerukunan ning kene lho mbah-mbah biyen iki leng nglumpukke warga masyarakat. Karepku Ning ngomong kene ngene iki lho kerukunan Karepku ngomong ngene iki terjaga. karepku. Mas lengkem niku. Kaya ngene iki lambemu irit. Ora ning ngono. Lho, tapi di konsep seperti ini luar biasa lho, Mak. Betul. Riyen-riyen nek nggih mboten teng lapangan, acara desa nggih salap teng desa lagi ngoten to. Nggih, leres. Jenengan nggih ngertos piyambak. Nggih. Sampean nggawa yoga sakmeten kathahe. Nah. Sinden cacahe sakmeten kathahe. Ngeten iki kan suatu luar biasa, perekonomian berjalan lancar. Dan lancar. Ngene iki juru masak ya kanggo resik-resik kanggo bakul-bakul ning ngarep. Piye ta? Nyapa? Apa? Enek apa? Ning omahe ndengane rokoke dalang ora nek gabuse, basan tanggapan nek gabuse. Lah iya. Lah wong genah ya kok kei no, Mas. Aku mulai kok Blitar kok wae sak pakno lho. Pak Sis tak acungi jempol. Winganane ngli. Tak acungi jempol, Mbah Jempole Lurah. piye? Pripun kok diacungi jempole pripun? Pinter ngenyang dagelan. Aku jempol Pak Sis. Awakmu kok iso ngomong kaya ngono? Iku napa mulai buririn? Napa? Wah, lak wong wedok itu perhitungan. Wah, Mas. tenan. Yo. Lah lak wong lanang iki wong los nyah-nyoh. Los. Wong wedok iki metu sakmene ya kudu mlebu sakmene. Nah, tenan. Jenengan mang mula niku, kula mriki ini nyukani resep. Piye Pripun? carane desane iso rukun? Nggih, pripun? Piye carane rondone bendang oleh duda? Nah. Terus kok enek gitu enek rondo gitu enek gini gitu. Sing pundi? Oh, niku to. Aja kok rondo sakmene ning nggonku, Pak. Pokoke janji gelem tirakatan melek bengi karo sregep poso nonton wayang iki lho kan melek bengi termasuk. Kuwi iso entuk barokahe rondo umure 97 tahun iso entuk tenan. Rondo niku umure 97. Rondo. Iki lho, wong wedok ngakek-ngakek kan ngono. Aget aku Iki sampean. resep tenan lho. Resep tenan iki. Pokoke gelem melekan ngene iki nanggap wayang, nonton wayang tok nunggoni melekan. Cara Jawa, Pak. Rondo sing umure 97 kuwi mau entuk Joko umure 21 tahun. Nggih. Mergo sregep melek dalu. Lho. Ngono isih menang sing Umur 97 ki oleh 97 oleh 21. Nah sampean nek mikir malam pertama sing menang rondone napa Jokone? Ya Jokone. Ya kena Jokone. Alah isih menang rondone mergo sregep tirakatan. Lho. Wah, malam pertama Jokone geblak. Gak kuat. Lah kok iso? Iku keracunan susu kadaluarsa. Sama pitu lho. Uteke iki mengsle. Sama pitu lho. Bocah iki uteke iki wis ora pas. Sama pitu. Apa nek nggon adem-adem ngomong ngawur. Ah iya. Mboten kados kula. Carane piye golek wong wedok niku sing daringane mboten bocor. Lah nek awakmu pon duwe resep ngono kuwi. Iki ya, iki contoh ora usah sing ibu-ibu. Contoh sinden iki lho wis genah. Sinden kene Siji, loro, iki sik cilik iki. Ya lagi netes tekan ndok Ya sing nomor loro. Nomor loro. Siji, loro, telu, papat, lima, enam. Niki benten-benten kriterianipun. Oh, benten-benten nggih, Mas? Iya. Nggih. Nuwun sewu lak jenengan ningali tiyang setri saking pundine. Nek kula jelas kecantikane to pasuryane. Nah, Mas Suryan wajah. Nggih. Iki wajah sik enom. 40 tahun blorot kayak kresek ta. Ya body kulit aduhai no, Pak. Kulit karo body. Bodine apik langsing. Iya. Kuwi sik rong manak loro njebebek wis ada ngono. Oh, ya maratu aku yo ngono ya. Leru kowe. Delok wong wedok iki ora iso teko. Lah dugi napane, Mas? Sing sepindah menika saking kencete, nomor kalih menika saking bathuke. Saka kencete. Niki lho Mas. Lah titenane piye? Pokoke lak cawek wong wedok kok kencete iki lancip. Ya, apik kuwi, Pak. Kuwi wani karo wong lanang. Oh ngono. Oh jelas iki wong wedok-wedok ngrayahi kencete dhewe-dhewe iki. Wes, pokoke wong wedok lak kenekane iki lincip. Yo, karo wong lanang bengok. Berarti Apa nek wong semakin lanang ra nggawa dhuwit, wah nyecet lambene. Semakin lincip, Semakin kereng karo wong lanang. Nek lak bang, apa niki kencete menika bembeng. Kuwi aja mbok rabi. Nyapa? Kuwi tas babaran. Kuwi mesti kuwi. Wis Weke wong. nek tak pastikan. Liwas tak rungokne. Nek lak kencete rada enek ireng-irenge. Ireng-ireng pomong kerwak-kerwak sithik ngono kae. Kencing manis no kamu kok. Bocah iki cengomen to. Kuwi penyakitan aja mbok rabi. Lah kok ora akeh rabi apa-apane. awakmu kuwi lho. Ning lak mboten kencet saking bathuke mawon. bathuk. Timbangane goleki teko ngene, nuwun sewu saking niki, nuwun sewu jenengan damel mik, Mbak. Nduk. Contoh. Paring asma sinten pidalem saking pundi? Nuwun sewu, paring asma sinten? Iki contoh mawon iki, sosialisasi. Paring Ya Allah Gusti.
Sosialisasi perbatuan. Nggih. Nggih, tepangaken nami kula Meme. Meme. Pidalem saking Blitar nggih. Nggih. Lho, Apal. Saka bathuke ketara Blitar. Tapi kok modele kaya Cina to, Pak? Iya, bocah kaya kene. Wah, aja guyang-guyu lang tak tau apuk lambemu karo Mas aku. Wis duwe bojo lho. Iya. Berarti apik ya, Pak? Pokoke teko Blitar. Kaya ngene iki, bathuke rada maju. Iki mikir masa depan, Bos. Oh. Iki ndelok wong lanang barang sugih apa ora. Iya. Ngerti kuwi. Nek ketoke sugih, dhek malah ra gelem. Sing biasa-biasa. Wedine lak diapusi wong lanang. Oh, ngono kuwi Meme iki. Meme. Nomor loro, lah iki bocah cilik. Iya. Urung ditekoki mesam-mesem. Lah, kuwi Bocah apik. kaya ngene rasa mbok tekoki. Iki jaringane bocor. Iki dilungkas bocah iki. Wis aja. Ora usah Wangel to, Pak. Ora usah ditekoki. Lah ora ditekoki guyang. Lha kok tegese sugih sumeh kok. Sumeh apa ya kuwi susi pedhot celuk Pak Purnomo. Wis sebelah Senyum ibadah. Yah, lah Oh, niki iki benten. apik iki. Ya, apik. Mripate kan ombo. Blalak, blalak. Heeh. Bathuke jembar mripate ombo. Iya. Iki jaringane bocor. Bocor pisan. Bocor. Wong lanang ndekekne dhuwit ning ndi eruh. Iya. Ora sida nek Ora sida. Angel golek wong wedok kriteria wong wedok itu sulit. Oh, dana kenakalan hilang terus. Ya elang. Lah, Lah iki iki lho. bunder visir. Ya. Bathuke jembar. Iya, jenenge. Putih resik. Apik, Bocah wedok kaya ngene iki jaringane bocor, iki gampang turu. Akhirnya gak gelem nyapa-nyapa, akhirnya meteng. Iya. Sing model Diomong. Berarti wong kaya ngene iki metengan. Metengan. tangan. Iya. Lah, Di kabeh barang brodol terus Bos iki Bos. wah bocor terus. Lah iki. Lah iki. Lah piye to, Pak? Lah kaya ngene iki, urung diapa-apane wis plecar-plecur. Apik ngono kuwi. Ya ora, tuweke akhirnya terus perot lho le. Lah kok angel kabeh bocor kabeh to. Bocor. Kari siji, Pak. Kari siji. Ae. Lagi genah pas iki. Iki masuk bocor ditempel sik kenek Bos. Ora percaya. Kowe iki tak omongi ora percaya masalahe. Kowe aja kremene aku lho, Lang. Lah, ora. Aku wong Banyuwangi alas Purwa tegese wiwitan. Ya, wiwitan. Pertama kali enek ya nggonku iki. Nah, iya. Mosok kriteriamu sing lah yang ngene setulek. kok iso ditambal sik iso iki Lho, lek saged niki. Oh, iya. Niki diingkum banyaket gurih. Lang. Ora percaya kowe. Contoh ngeten iki. nggih, Bahaya kan? keharmonisan contoh kados nuwun sewu. Nggih. Umpamane sampean kok tukaran karo bojone. Sing harmonis itu dari mana toh? Piye carane warga iso rukun? Rukun niku saking keluarga riyin. Oh, nggih. Akhire karo tangga ya rukun. Lek nggih ngoten. Nggih, lah. Nadanya coba saya minta pelok nembang sing enak. Mau orang nembang tele. Durung. Eh, Nak resep harmonis yang penting ya rebutan salah aja rebutan bener ngono kae to, Pak. Ben carane harmonis ngono kuwi. Piye? Lah iki arep mbok jak nyanyi apa to? lah iya ben harmonis. Ben harmonis, enek carane dhewe Iya iki. sama nang lambemu. Nyanyi apa to, Pak? Pelok. Iya pelok. Barang, Barang. Barang. Ya Mbak Kaji barang. Ah, nembang kersane kula kalih Dik Selentem menika nembang riyen saderengipun Nggih. pamundhutane Bulurah menika nyuwun sinden wanita Rainaga. Ah, nggih. Bintang tamu menika. Kuwi sinden apa ula padane Rainaga kaya ngono kuwi. Kaya gong. Dik ngenane sampean dalang mayang ning kono, Mas. Wonten pundi? Dik ngenane bar aku terus sampean ya. Oh, nggih tenten Mas, nggih Kuten Kota Batu. Iya, Mas. Kayak jajah itu tak rusak, Mas, sampean ben elek. Mula kok berebet. Batinku apa campur solar, campur pertalit iki kena berebet. Sama nih anu ya Mas ya. Ning desa ya Mas ya. Nggih no. Oh, wis istimewa Mas. Ngono ki Iya. isuk ya ngantor apa ora? Ngantor no niki Pak Kades kula ngawal sesuk genah ngantor kula. Ono kami tua to. Iki Mbah Lurah sampean anak ning kene. Enek bener Pak Budi enek. Lho ora tau nanggap aku. Endi wonge? Pak Budi. Lho wong Pak Sampeyan ora nanggap dosa lho, Pak. Nggih tahun ngajeng no. Oh, siap tak tanteni. Pandere sakniki lho, Pak. Aja sing-sing aku. Lah piye to awakku Wis to manut karo karo Mas Dian. Mas Nggih yo Dian. peloke. Anu lagu sing lawas mawon Mas. Oh nggih mboten napa-napa. Wong yen lagi Wah, sip. gandrung. Wis Sudah, Pak, sudah. wis to sakmono. Wis menengo. Apa sosok niku lek napa niku nah adem ngeten iki budhek Mas kula Nggih, niku. nggih. Dados sosok jenengan mboten ngoten nggih. Nggih rada curek ngoten manjene. Curek.
Curek. Wong yen lagi gandrung. Ngene ya. Iya. Oke ya. Awas lho kuwi. Wis to meneng cangkemmu. Oke. Iki bene ibu-ibu contoh, niki jenengan contoh. Niki mangke wangsul jenengan praktekne teng griya jenengan piyambak-piyambak. Kalih bapak Ya. goncengan, Ya, ya to numpak goncengan. sepeda motor terus ngomong sing wedok kan yang mburi. Iya. Pakmu engko nyanyi wae percil ya. Asik. Iki saged iki. Wis ora mungkin tukaran, lepas tukaran jan lagu iki. Sing lanang Bojo merengut modot lambene jak nyanyi iki. Nggih. Dicablek teko omah engko teko omah pedah diparkirne Parkirne. ning ngarep TV. Langsung dicium. Tak. Iki lho lagune iki sik lho. Wong yen lagi gandrung Apik. ora peduli mbledose gunung. Ngono ya. Kowe kok sing jawab. Oke. Aku lanange kowe wedoke. Wedoke, oke. Wong yen lagi gandrung Ora peduli bledose udun. gunung Ta kowe? pekok Gunung ding. gunung deng ora enek dinge. Gunung. Wong yen lagi naksir Ora peduli yen perang nuklir. Ya iso. Wis to wis. Ya makulan niku napa-napa saged pokoke. Iki ceritane jaluk ngene iki. lanang, jaluk wedok. Ngomongane sampean ya. Nggih. Sampean karo anu sapa Mbak Yu Mbak saya. Yu. Nggih. Bojomu sapa jenenge? Mbak Bojoku, Nuril. Nggih, Mbak Nuril. Iki Mbak Nuril, Iya. iki dalange. Masa Mbak Nuril kuyukan ngono. Nek kuyukan kaya ngono gulune. Ora. Iki Nuril khusus sing kuru. Ayo ya. Masa Mbak Nuril kurang gizi ngene. Wis to meneng. Sesuk Mbak Nuril lek kurang gizi yo ngene iki lho. Iya. Sampeyan openi tenanan Ayo. kowe. Wah, jan tenan. Wong yen lagi gandrung Ora peduli mledose gunung. wong yen lagi naksir Ora peduli yen perang nuklir. nadyan lagi bokeh Kiri wangi dredek jarine wis jodoh apa duweke wong loro. Hop, mari ngono wis to digeret bojone Geret ning ndi, Pak? dilebokne kamar Asik, lah iki lho sing- ngosik to Entak teni kuwi lho dilebokne kamar. dilebokne kamar. Lebokne kamar. Bojomu lebokno kamar teko kamar. Ngadeg sik Mas aja mbok lunggone sik. Irung bangir duweke sapa de? Iya, terus. Nyanyi yo. Irung bangir yo duweke. Duwekmu ngono ya. Oke. Irung bangir Awas, duweke masalah ya. sapa de? Irung bangir ya duwekmu Mas. Lambe tipis duweke sapa de? Lambe tipis ya duwekmu. Janggut nyatis duweke sapa de? Janggut nyatis ya duwekmu. Bangkek ane duweke sapa Pokoke de? kabeh iki ya duwekmu. Mari ngono. Asik. Mari ngono sing wedok ngletak karo Nggih. nyanyi karo Ah, kalem. gletak terus kan. Tak bacok ndasmu ki tak tulis. Sing wedok ngletak karo nyanyi iki piye. Sing takon geni sing Mantis. Ini namanya rock. Nah, Iki cocok. belajari. sing takon sing wedok. Sing wedok. Oke. Ayo, Baleni. irung teko irung bangir. Irung bangir duweke sapa de? Irung bangir ya duwekmu. Lambe tipis duweke sapa de? Lambe tipis ya duwekmu. Janggut nyatis duweke sapa de? Janggut nyatis ya duwekmu. Bangkek ane duweke sapa de? Pokoke awak iki ya Ngalem. duwekmu. Iki piye Mas? Ati kapakne Mas. Mengko kowe ra ero dhewe. Iki piye Mas? Eroh piye Mas? Mari ngono digrayangi dhewe-dhewe. Grayang piye Mas? Grayangi piye Mas? Lah wis mari engko lemes dhewe-dhewe. Lemes piye Mas? Lemes sing piye Mas? Sing penting ora stres pikirane. Stres piye Mas? Pikirane piye Mas? Besok
harmonis. Entek lagune. Entek piye Mas? Entek sing piye Mas? Iki wis entek ra ana tutukane. Tutukane piye Mas? Tutuk piye Mas? Wong loro ya wis tele-tele. Wis tem. Tele-tele piye Cek Mas? tele-tele. Tele piye Mas? Ora ana terusane. Terusane piye Mas? Terusane piye Mas? Aku yo kentekan Kentekan piye Mas? Kentekan piye Mas? wis menengo lambene. Lambene piye Mas? Lambene piye Mas? Suwi-suwi tak suwek cangkeme. Seneng sing lanang, seneng sing lanang. Seneng dengkol. Harmonis, harmonis. Seneng dengkolmu. Dengkolmu piye Mas? Dengkolmu piye Mas? Wes sam. Hop hop hop. Hop mandek. Aduh Goblok. kepenaan kuwi. Goblok piye Mas? Goblok sing piye Mas? Hei, menengo. Ya ampun. Tandane wong lanang nek seneng ngene iki lho nuturi wong. Seneng dengkolmu kuwi. Dengkolmu piye Mas? Dengkolmu piye Mas? Wis barbar tembar. Iki wis kentekan kancane wis kentekan kowe wis mandek lho lambemu iki menengo. Menengo piye Mas? Mas, Lah nggih, kadung Aku- kepenaan ngoten. niku. kepenan wong lah kepenan Romantis, terus. romantis wong lanang romantis. Romantis ya romantis tapi didelok dulu dilihat dulu situasinya. Situasi piye Mas? Situasi piye Mas? Sing wedok penting takon. Mesti wong lanang jawab. Oke. Lagu anu ki iso ora? Lagu ngene-ngene ki iso ora? Ngaku apa-apa iso lho, Pak. Kok aja kok lagu-lagu sing wis enek. Aja kok lagu sing wis enek. Sing urung dadi lho aku iso kowe. Masa? Heeh. Lagumu dadi tiga nek suaramu iso tiga beda-beda. Beda-beda iso kok kae. Dalang iki ya mari ngene ape nggawe dapur, Dapur rekaman, nggawe rawon. Iya dapur rekaman lah. dapur masak. Dapur, paham ora? Iki Oke, ben ditata sik lungguhe sing kepenak. Nadanya G mayor, lering. Anu dapur tenan lho, Mas. Dapure jenengan pripun? Ya kayak dapuran. Hari ini Aku bersumpah terus. akan kubuka pintu hatimu. Bisa. Jian. Wah, aku pokoknya lagu gini-gini wis kudu iso lho, Mas. Ki kok wong telu lho sing nyanyi kono kowe. Oke. Oke tok titenan ora iso. Pokoke oke ya wis. Tak banting ora iso. Kudune iso lho, Mas. Kudu iso lho, Mas. Awak dhewe sak grup lho. Oh, sak grup. Wis sak Neng, rombongan lho. ayo main cuwit-ciwitan. Neng, ayo main ciwit-ciwitan daripada ciwit beneran pikiran pusing tidak karuan belum diciwit kok eneng nyupit duluan yuk neng Tanjung Perak tepi laut siapa suka boleh ikut bawa gitar keroncong priul jangan lupa bawa anggur Tanjung Perak tepi laut Bintang kecil. kecil Sampeyan bintang kecil di langit yang asing ya bener angkasa aku ingin terbang dan menari jauh tinggi ke tempat kau berada ono rondo manggon ngarep omahku
Kodok ngorek. Wes. Kodok Dem, ngorek. kowe roh wes ngorong to iki. Iki lah aku ngomongin dalane iki lho. Gak diterusno. Buat terusno petang dino ra Iso wake lho, Pak. Lah iya, apa menyanyi tok ora bosok cangkemmu. Oh, ngono. Dados menika yang dinamakan kolaborasi. Metle. Dijajal antarane gamelan kalian musik. Oke. Nggih ngoten to Mak Cange. Nggih, bener. Niki kula dalaken sinden ingkang saking Hungaria. Saking Hungaria. Nggih. Wek. Waduh kono Pak berarti. Hungaria. Aduh, Hungaria. Nggih. Luar biasa pada malam hari ini kita tampilkan sinden yang sangat luar biasa. Sinden ini kemarin habis nyolong sepeda motor. Jadi Habis mendapatkan hadiah sepeda motor Iya. di Dangdut Tempura. Pantura. Beliau spesialis yaitu kunci, ngeblong apa dia spesialis. Jadi Iki sinden po. Sinden apa copet? Sik. Ben nembang komburi. Oh, ngono. Ben nembang komburi. Mintanya nyuwune Oh, nyun Adik, mohon maaf di belakang bisa kan? Kejutan Pak, kejutan. Halo, selamat malam. Selamat malam Adik. Oh iya. Satu lagi. Oh kalih nggih lali kula. Masih ada lagi. Ya, ini tesik pelajar Pak. Pelajar tasian Mas. Oh, tasik anu. Niki ekone langono Mas iki Mas. Tasik siswa. Tesik Iki siswa. ngeses-ngeses sih, Pak. Siswa. Niki tesik belajar Tasik belajar kok Mas niki Mas. Di sekolah. Kalau wingi pun belajar pun luar biasa. Kalau wingi Belajar. belajar niku angsal HP kalih. TV-ne 3. Ini belajar apa? Oh, belajar maling. Belajar punan niki. Selamat malam. Malam, Dek, iya. Boleh minta nadanya? Nadanya apa, Dek? Nadanya apa? Nggih to, G tesik anak-anak. mayor. Oh, G mayor. Iya. G mayor. Selamat malam. Suwatene. Suarane wis kaya ngene sih Lah bocah. sing siji mau sapa Pak? Boleh minta uang? Uang mamu, nada kok iso uang lho. Sepuntene. Pelajar po. Nggih, niki pelajar. Iki dengeran kan bar kelem teko kolam renang to, Mas. Mohon maaf ini lagu Thailand. Oh, Thailand. Oh, Mas. Thailand. Oh, larane Thailand yo taimu ae lho, Dok. Sakeding keding saporing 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 pading pading ding pading ding Ini contoh lah niki lho. Sindene sing sepindah niki. Menika nggih. saking asli dari Jawa Timur. Nggih. Sindan ingkang nomor kalih menika sindan ingkang bosok. Lah iki kok celang-celong Nggih. kaya blantik sapi. Nggih menika. sakeding keding pading ding pading ding sakeding sakeding Oh, cara kadroane wong Thailand iki. Adro dengkulmu. Iki kaya Golekno jeding, golekno jeding. barok nama golek jeding. Nyapa golek jeding lho nyapa. sakeding keding sakeding. Nembang iki sing kepenak. Kaya nduke mau wis medley. Saka endi mau? Kelinci ucul. Nah. Kuwi ngendembangi sing ngono-ngono kuwi lho, Nduk. Iya kan perkenalan, mengenalkan yang lagi viral di Wah! YouTube. Tari semut itu yang dari Thailand itu, Bos. Ya lah awakmu semut. Iki ontong. Itu semut. Nggih, Bos. Mas Dian, Mas Dalan. Nggih, Mbak Yu. Bagaimana kabarnya? Alhamdulillah sehat pengestipun dengan. Nggih, nderek mangayu bagyo anggenipun acara Bersih Bersih Desa. Desa Kali Songo. Songo, Mbak Nggih. Yu. Antusias penonton masyarakat ngeriki sangat menyukai seni dan Nggih, budaya leres. loh, Nggih, Mas. luar biasa. Nggih. Pandemen budaya sedaya. Leres
Mugi-mugi sedayanipun pinaringan sehat. Amin. Dados desa ingkang gemah ripah loh jinawi. Amin. Napa melih dirawuhin kalian Ibu Nyai Latifah. Oh nggih. Niki nembe mawon kondur. Oh sampun kondur. Benjing acara mbok bilih ibu menika langsung acara wonten Jakarta. Oh banyak anu nggih. Banyak. Bos. Nggih niki nggih benjing nggih ngoten. Niki sinden menika mboten dangu-dangu maksudnya iki mandap benjing acara bayar Bank Mekar. Masa utangan. Benjing acarane bayar. Mosok bintang tamu bayar makan. Lah kelak iki jenenge sapa? Diaturne, Nduk. Jenengmu sapa? Oh perkenalan dengan tembang. Oke. Slendro, ya ta? Slendro. Slendro. Oke. Ngersake napa gamelanipun? Sampeyan ngersake napa gamelan sing apa? Pelok selindru, Mas. Oh pelok slendro nak pelok slendro. Gak kena to pelok selindru. Gak kena. Kena dige ngantem indasmu ya Nah, kena. kena arep tak dol, Mas. Suka ngadalu Karepku ya penontonne mesem guyu Alah, ditanggapno wayang donga bareng marang Gusti. Muga-muga penontone panjang yuswa. Pambagyo Harjo nganggo lagu nganggo tembang. Ning ngene iki ya pangananku to, Mas. Lho, apa iso awakmu? Pucunge tak pangan aku. Pocong mbok pangan. Dandang gula tak Mbok pangan. pangan. pocong. Tak pangan. Asmaradono. Tak pangan. Sinom tak ombe wingi. Aku ki serba bisa. Jamu. Dene lho ndek aku. No. Iso tenan. Yo iso to, Mas. Ora iso tak osorok-osorok. Mari aku lho ya pucung tembang pucung Lah iki ngibur marga masyarakat Oh, Manis. copat. Iya ya. Mau copat to? Mau cepat. Ngel. Nah, koyo ngelmu iku. Pucung. Iya, iya. Pucung. Nyapa kok degok? Dehem mau jegok. Lah koyo kirik sik iku demo. Bapak, Ibu. Wedok suarane gudi ya, Pak ya. Mbok. Penak glogori mari sunat. Nyiliti iku jenengku. Sik kok jenengmu sapa kok gak penak dirungokne? Nyiliti. Maksudnya diganti. Masa nyiliti? Lah apa? Wih, nyiliti sapa? Jenenge sapa to, Mas? Jenengmu sapa? Nami kula kan Liti. Oh, Nggih. Liti. Lah nek ngagem busana kados ketingan nyi. Oh, Mas. nggih. Akhirnya Nyiliti. Leh. sia lo. Si. Nah, Bapak, Ibu. Silit. Jare musik. Gak enak. Aduh, Dani ambuhe. Lah iki sering ngomong si. Mbak Liti. Bapak. Bapak, Ibu. Mbak Liti. Mbak Liti iku jenengku. Adem wis suarane ora iso bliat-bliat. Hanya adem. Ben ora mambu banget, Pak. Asli saka Tuban. Gandes luwes meraati. opo? Aku iki gendakane Pak Siswanto. Alah, Ngawur. masa ngawur iki awakmu. Ngadi-ngadi kamu. Ngawur. Oh, iso gendane Pak Siswanto apa doyan karo awakmu? Iya. Sadurunge karo Bu Rini karo aku. Dua anak berarti. Lah lan jeleput Mas. 5 tahun gandeng karo aku. Dua anak. Duwe anak siji rane ndase. Masa gak pokoke tak cilik-cilik kok. Nyemil cilik tok. Oh, gawe-gawe Dilanjutno iki. Nembang. Caritane wong seneng tunggal sak bale. Wiwitane lungguh jejer saben dinane. Saya suwe angger jejernya katangane.
banjur ngomong Mas aku tresno Kembang tebu kembang semongko sugeng dalu wong kali songo Kembang semongko kabeh siji wong kali songo akeh rejeki Kembang semongko ditandur sumur wong kali songo mugi panjang umur Kembang semongko dijejer-jejer Pak Siswanto ayo gendang nyawer Sing buri iki lho kaya. Kok Nuwun sewu Mak Canggih. Lagi. Iki jenenge kowe iki ndak-ndake ngisin-ngisinke grup Percil CS. sing ngisin-ngisin ki sapa Lah nyapa kok malah njaluk saweran iki? Kita sebagai seniman di atas panggung ditonton orang banyak kali Nah. Mas Siswanto mosok yo njaluk. Isini-sini lho Sing Mbak sampai niki Mbak Isin ngono kuwi awak dhewe njaluk. ora oleh Mas Gak oleh njaluk. Awak dhewe nak njaluk kuwi isin neh nang Pak Siswanto gak maringi. weh Lambemu. iki ngandani ya padha ae Andani padha ae wong Lah piye to iki Kang kudune piye Kang kudune Kang? dirampok. Malah nemen iki. paling gak awake dhewe iki rene iki berbangga diri iso ditimbali warga masyarakat Kalisongo silaturahmi karo warga masyarakat Kalisongo Iya. paling gak awake dhewe iki ngerti iki ning ndi panggone iki ning ndi mapane Iya. kudu ngerti Kalisongo iki aku wis tak sensus Kok iso kowe ro kali songo mbok sensus? piye to aku iki sadurunge wingi wis teko kene sensus ning mai wong-wong Pirang dusun, pirang dusun. Kalisongo iki terdiri dari 4 dusun Dusun. iya 7 RW 43 RT jumlah penduduk 8.100 rondone 2.500 Kok iya apa? Kok sampai sak rondo-rondone to? Rondoe 2.500. tak catet mulane iki aja sia-sia karo rondo rondo kuwi wis uripe rekoso ora duwe sapa-sapa penake diseleh ning bali desa ben dipangan kami itu Lah. maksudnya iki dikeki mangan iki lho Oh, dilumpukne. Iya, MBK. Mas panggil ganteng Buah apa yang paling manis? buah Asik. makin ganteng Nembang yo. Ora lurus. Nembang konggonku. Ya. Konggonku terus kowe. Bisa apa? Selindro iki mah gak apa bisa ya? ta Celendro bisa. Karo musik. Musik. Ben modern. Mari. Jadi dicampur-campur Mak Canggih. Campur. Mantun gamelan mangke kalih musik. Dadi Oke. band-band. Ya enten maca pate, enten campur sari, enten. Hey. Kowe kok mentok. Iki lho padha karo kancane. lah bengi-bengi kan bengok iki lho Ya, Lah kok yo Lah lapo nembang apa sing penak ngono lho Menunjukkan kalau kita itu bisa dalam segala skill. Ah. Suara juga tidak kalah. Untuk tarian juga tidak vokal, kalah. Mbak. Ngono lho dadi ben gak adem iku. lah mosok ngono. penyanyi sing kondang yo sadurunge nyanyi mosok yo bengok Ya pastilah. Latihan tangga nada. Turun. Kurang dek. Ya ampun. Masa gak iso kowe. Gak iso. Masuk Gak iso gak iki gak iso. Awakmu tangga nada kok angel to. Contoh lah, Munggah yo gak contoh lah, gelem mundur. turunane ula sawa ning ngosor. Lah kene iki lho. Lah ndek saking ndeke kok Contoh nih Mas Dian, contoh nih Mas Iko aku ya, kok aku. Terus Dian. Heeh. Kowe. Bener. Pas. Emambiat mayon paman. Sampeyan sing muni ngono tok. Goi. oke sapa ora Sop ora. ora iso tak golekno liyane lho Yo. Ora membiat mayon paman. Oi. Nadamu Malah lho. kaya cemplek. Kaya anak wedhus to malah. Kok iso malah kaya sapi. Jare kok ngono tok. Nggih. Suarane Gendeng belamyangan
pakai lembut kok. Aduh. Nyeram yai. Langsung batu. Banyu wangi Kul wele alah kulon kono wetan sekara Tok ae. Lan kitulas angker liwat ya bel apa ngantem dasmu belah asik iya masa ora kuwi nyok belambiangan biangan apa kowe penyapa aja aja pade aja iya asik aja Joko tak baca ndasmu ayo aja apa aja takon seneng susah hati sangga tanah India kumelaring taman apa dik Pahlawan Taman Sari Nuswantara belambiangan kumelaring Taman Sari Nuswantara belambiangan kumelaring taman Sari Aku cepet. ya tradisi ya Banjare elektrik mainin dawu ya dhuwur. iya. Wes nyanyi wes aku wes. ayo awakmu rong dhewe lho iki mau rong nyaut Kowe lagu apa? Ya lagu sing sekarang itu, Mas. Judulnya apa? apa Gadis, apa? gadis manis Kalimantan. oh kuwi Nadanya, Mas. Adane Mayor. gak jenderal to Mas iki mayor Iya, nek iya, minor ngono lho. Iya. Aku sing ngene. Oke. BB apa? ya ditata bian sungguh Lah piye apa jalukmu Nadane nadane? kurang dhuwur. kurang dhuwur penyanyi profesional kudune hai Iya. Mari ngene dalang kok nyanyi kok. Yo nyanyi. Kok ganti aku sing dalang enggak? Oke. Iki lho, irane oke wis ora nek jawaban liyane. mayor Mas. Lah iki mayor, Mas. Iki mayor. Lah sing kopal. Hey, Nyapa? Kowe iki nyapa? P apa? P apa? P. Kok nadane kok Mayor apa minor ta? Mayor. Mayor. Nada. Apa itu? Main apa itu? Ini main G. keyboard, Mas. G. G. Ayo nah, maju. Angel men to. Nah, mayor Mas Jajal. Lak padha Kalimantan. Ya beda no, Mbak Iki lagu Ayu. anyar. Tagak minggir. G Ayo, mayor, G G diatasi mayor, kae. G mayor. Dulurmu dandanane padha mosok yo nyanyine gak padha. Baris. Iye. Iki lho, mikirin. Ben suara dhuwur jare. Kowe gak kena. Dhuwur ki ya didawakne ngene. Lu kenal Veronica Kot? Veronica yang Om Strom buat Nano Niko. Om Strom yang biasa tambal jalan lobang duko. Jawa Bukan yang itu. asik. Tapi Mama Maria bu suami. Bukan yang itu. Tapi Mama Maria bu suami.
Hai Mama Maria Bu Suami. Bukan yang itu. Kowe kelu nyapo. Terusane ndi? Lu kenal gula? Aku rapal lirike. Nak kasih kenal Saya dan Veronica dulu. Dia pun mama suka laki-laki bisa Bahasa Inggris. Bahasa Inggris kecil. Yo. Coba satu kali. Bahasa Inggris. Yo. Bluetooth device. Ah, Fresh. kalem. Bluetooth device. Kilo. Kandani yo ora. Tit. Soses kulit. Alah sosis barang. Precious. Angel awakmu angel. Bluetooth device has connected successfully. Lah kuwi lho. Apa? Gila iso iso. Ah, Oke, aja. Iya iki lho Mas. Bahasa Inggrisnya lho. Dalang milenial. Aku ra iso yang sika-sika ngono kuwi. Enggak enggak? Iki lho pinter. Nembang apa-apa pinter. Kasihan nih. Coba Masa- F, Mas F pelok. Apa kuwi? Kowe to Mas Prono. Kowe. Ya. Apa, Mas? Iki lho kesayangan karo iki lho, duet karo kowe lho. Sayangan bisa sampean. Kesayangan ya? Iya. Oke, sayang. Ada kayak butut cepet. Mas iki judulnya kesayangan. Oke. Apal pernah sampean? Boten. Aku ra ngemis. Iki lho Mas. Aku rengemis. Ah, penak. Pantes ngemis jane iki. Yo ora ngono ta. Apa yang ngemis iki? Ini perapatan kono akeh. Ayo coba. Awakmu kok pengalaman aja. Lah silver ya. Iya. Iya iya. Aku rengemis. Ning ati. Ning atiku mirip. Asik, tepuk tangannya mana Bapak Ibu? Wonge sing betah. Kalau lagumu beda-beda tak biasa Apa kok dah. Sing nyanyi kene lho. Kono lho. Aku ra ngemis. Aku rengemis. Ning nyekel. Ning Karena Hati. atiku mirip. Curiga iki mlaku. Sesek iki lho. Masa likatan. Curiga Mas, curiga. Masa Mas. curiga tangane keding. Lah likaten ya, Dek. Curiga Mas Dian. Sebentar ngadeg sih pian ben Kene ketok. kene. Aku Asik. ra ngemis. Wah, iki. Wes, kayak gue lho, kayak gue lho. Cepetan. Gini. Kono, nyah, iki. Sapa? Arya Gale. Mas. Aja ngawur bos, aja Isik ngawur. lihat. Lah enek dalange kok sapa ora palu. Iya. Oh, Isik pemain liburan cadangan. rame nih kancane. Monggo. Cil, ayo. Dia jolan. Biar tercel ngono. Sampean dagel kene ben mayang. Oke. Aku. Non sewu bucange. Oh iya le. Malah HP iki lho kita ini. Non sewu Mbak Limbo. Iya. Bebas lo sampean Pak Dalang badhe ngutus Nah, nggih. anu pelawak Ora nopo apa-apa. bebas. Iya. Lo tak mendet nadari Iya. Mas Dalang, Sik, nggih. nyuwun sewu. Mas Oh, Cil, Mas Percil. Mas Percil. Mas Percil. Nggih. Iku sampean brengose pancen mek satul ngono ta? Diteteli. Aduh, Mas Percil, hidungnya udah tumbuh. Nggih, niki Udah nembe enggak nyepror kula lagi. paringi obat kobra. Ayo Obat kubra. Aku rengemis ning atiku miris. Curiga rasane. Likatan to cakeme Percil. Masa ya cangkem ini bareng. Dagelan yo loro tok to. Curiga rasane. Apa wis Ana gantine. Kamangka aku isih sayang. tresnaku ora bakal hilang. Pripun Bu Limbo? iya. Pripun? Apik. Pripun Bu? Nun Apik sewu. Cil. Lambemu apik Cil, ora apa-apa. Lagi iki lho dalang dilambek-lambekno.
Sampean ku mulih rene kan wis ijolan. Iya. Sampean ku mulih Blitar. Ah tenan aku Jolan, yo aku numpak kabeh. Alphard. Iya no. Numpak Maestro. Ku apa? Bojone sampean nyapa. Apa? Anu bojone iki lewemu masalah aku. Lah jare ijolan. Gah, Ijol sak alpate lho ki mau. ora iso. Lah aku iso terus nyetek kayak mudin aku. Lah ku ya ora kuwi kok ya. Nembang karo iki. Nembang, Mas. Duet ya, Mas. Oke. Duet. Kalian ingkang pundi? Mbak Seli nggih. Mbak Sali. Begini. Ini. Nembang duet sing apik. Oke. Tak Pak. Kono kowe. Sali. Kok Seli ae sindene. Iya. Lah piye jane ya iki kok Nggih kula niki lho, Mas. kono. Wes benti. Wes. Wah, Piye iki? Mas, sing harmonis Mas ya. Sing harmonis. Oke, siap. Tangan dipegang. Oke, wis salaman lang. Piye? Sing apik, Mas. Kok Contonono. wong kok Fokus, sing wong Mas iso romantis. Dian. Iya. Perhatikan Mas Dian. Aku ra ngemis ning atiku miris curiga rasane apa wis ana gantine kamangka aku Ada kegol-kegol ngono ya? sayang tresnaku ora bakal ilang. Matur nuwun, Mas. Ya, ngene iki. Ngono? Iya. Wes. Sudah. Apa? Lah kene obah cacingku kluget. Malah mung sak cacing to tibake. Hei, Apa nek gelut geger. Pinten. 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 Ngawur iki lho wayah iki. Adegane iki limbuan sange kok ya. Urung wayahe. Urung wayahe. Aku kudu perang. Aja to kok. Aja urung wayah. Aja urung wayahe. Coba ayo. Ya kelas ya. 3, 2, 1 kita jadikan biar luar biasa pada malam hari ini. Sapiro nadane, Mas? Ril, bojomu ki lho Ril. Ora apa-apa, aman. Iya. Aku ra ngemis ning atiku miris. Aduh, wis ora kuat dhisik. Terusno lah. Ayo, Mas. Tak tau apa lambung. Curiga ras Sande apa wis ana gantine. Kamangka aku isih sayang. Tresnaku ora bakal ilang. Loh, lah kok ngene, Mas? Lah kok wis sampe stroke ngene sik wedok. Oh alah, ger. Biasane yamine ayane kumat Mas Are. Ayo nih. Ya, Cok. 3, 2, 1 dijadikan, Cok. Ben nembang sing apik, Cok. Duet romantis ya, Mas. Oke, Mbak Seli. Pegangan tangan boleh ya, Mbak Nuri? Boleh. Nyapa kok nganti watu? Bae ora kuat ngono kok ya. Jarene wis Ciro lupat monem tu. Aku ora ngemes. Piye, Pak? Turu sik lang aku. Wong ya padha ra kuat. Jare kuat ngono njaluk. Kaya ngono. Ini apik yo, Mak. Muridé Pak Hadi. Sik. Piye karepmu piye? Apik yo, Mak. Kok nomor ini bareng. Akeh iki lho. Iya. Limbo omong-omongan karo Anoman. Karo Anoman. Ayo ketek. Iki rene to. Ketek jagongan karo ketek. Jajalan iki mang lho, tak otak-otak. Nah, Mas, sampean kono Mas, wis Mas. Bisa ora? Aja suwi-suwi pokoke kok suwi. Kene. Pokoknya sak lagu tok wis cukup. Nomere kabeh. Ah, ben kabeh iki terhibur. Nggih syarat. Ngene iki gampang to ngatasi kaya ngene iki wis ahline. Apa ini? Ya jare kaya piye?
kotak-kotak. Jogetanmu. Musik Mas. Aku ra ngembek ning atiku mireng curi korasane apa wis ana gandhe aku isih sayang tresna Apa, Pak? Golek nondok. kok malah kon golek ndok Malah jaluk ndok. Ngono kok yo melu nantang. Kepolahe nah kaya ngono. iki sampun paring asma sinten Mbak Yu Seli Mas. Seli Zee. bocah lah kaya ngene iki tenan Apa? ora kok bergaring Pas gerakane lho bos energi kaya ulere jeruk ya. Justru Suwun, Mbak adem-adem Seli. ngono kuwi, Pak. Suwun, Nduk Seli. Sami-sami. Aku mbayangne Bae. Mbak Seli iso ngono kuwi ndah neo Mbak Probo nak si kotak-kotak Iki sekali kotak teki pluk. Aja nek Prabu aja kon kotak-kotak. Napa? Bunder-bunder. Horeg tenan anu dawu. Lak kula nyuwun bes mawon. Oh bes. Bes minor. Nggih nggih. Pokoknya selindro mau aman. Ah. Di. Aku harus apa Mas? Monggo, derek. Wah, ayo sampean sing anu Mas. Apa iki? Ah, Dua iki niki, sing Mbak cilik iki. Mimi. Mas? Nggih, sing alit niki. Sing cilik ben nembang Nggih. dhewe sik ya. Loro ya. Nggih, kali Mbak Mimi. Cintaku asa konyong-konyong koder karo kowe tak ayo. Sedok. Aku lembar. Monggo. Lembarmu pancen super. Resintur anti laler. Kapetuk setino ning sirah iya. Hey, cintaku asa konyong-konyong koder paribasan turun demok wani panjer modal bensin seliter motorku tak setater Tak ampiri ayo tak jak muter-muter totok ketok jong niki kersane nembang sak merdekane mawon. Oke. Apa nembang apa Nduk? Wonten pamundutan apa mboten Mas? Matur sugoton napa? Yang mundut teng wingking wae kathah sing mundut. Nggih, niku wau Mundut wonten jeruk, mundut nilon. Bututu kuwi, Pak. Niki Pengumuman panjenenganipun Pak Kades nyuwun katersenan sejati, Mas. Wah. telah ditemukan satu buah sandal. Kuwi dalange kuwi. Sopo sing bisa nemokne? Oh, ala sandal. Kuwi gak bawang merah bawang putih to kuwi. Aduh, Nyai. Aduh. Reja-rejane jaman tak jenenge. Apa? Apa iki? Iki. Nak kae liti, iki teko Cina, iki meme kae pokan. Ya to. Kok enek corone to, Mas? Iki sapa jenenge? Pokan. Pokan, nek panggilane sapa? Yo nyi Poan. Iki Pokan. Malah nyipok. Maju di depan. Lagune napa mau, Mas? Nyuwune pamundutan Katresnan Sejati. Nadane coba Katresnan Sejati seberapa biar saya sudah tahu. Coba, Dek. Dek Cahayu. Enggih. Kowe ora mulai-mulai to? Pripun lho. Oh, mau acarane kene. Enggih. Oh ya wis. Langsung jeblas mriki lho. Oh, maksudnya ketoke kok mobil liwar-liwar kok awakmu. Nadane. Iki ki anakku, Mas. Nggih. Mbak Mimi ini. Meme. Mulane dintosi bapake teng griya. Meme karo Kaila ya jane. Katresnan Sejati. Katresnan Sejati. Lagune sing piye to, Nduk? Anu, Nduk Prabu. Apa? Lagune Katresnan Sejati. Katresnan Sejati. Sing pripun ta? Kok tok. Tak baca ndasmu. Tapi ora iro. Oh, wong edan iki. Ya, janji tresno kuwi lho. Wong bagus aja sira nelongso. Oh. Aku teko kimpol tresno. Kene. Kowe bakul apa wis kaya Cina iki lho. Kan Mandalin menyesuaikan rainya Meme. Katresnan Kan di Sejati ki sing versi apik. Mandarin. Iki ki mainin dawu ki nyanyi Katresnan Sejati ki sing apik. Kudune piye kudune piye? Mangga. Ketika dibuka bajunya kelihatan bulu. Kuwi jagung kuwi. Kuwi apa? Oh, jagung Lagu rebus. jagung kuwi. Rebus. Jagung rebus. Ayo wis. Wong bagus. Ayo kene. Kisik sing Oh, yang ini dulu. Wong bagus. Ayo. Wong bagus aja
Siro nelongso. Terus Aku teko gendong tresno. Oke. Ya. Wong Hop, wis, bagus. oke, apik. Apik wis apik. Positif. Bagus banget Pak. Apik. Karo anakku dhewe kok sesio. Bagus banget. Nek karena aku dhewe ora ya roh suarane. Krungu ababe wis apik. 3, 2, 1 kata sejati untuk Anda semuanya bersama Campur Sari. Jenenge sapa? Campur sari ini apa, Lek? Mangges budaya. Kok manis. Apa? Lah Manis kena omong. renggo. Manis renggo. Manis renggo. Tak ada lagi istilah kawin kontraan. Ayo Cindy. Berapapun mas kawin akan ku bayar kontan. Amit-amit emang aja tukang. Langsung kawinan ijab kabel mumandang sliramu tak kisah Selendem saweneng. aku nyawang Dengan ada wong tuwek-tuwek. aku jatuh cinta aku ini nyawang abang Kose, guluku aja mbok ongkek-ongkek. Papat, Iki aja lagi mudun sik. beroperasi. Aja mudun sik. Siap, gerak. Gentenan. Pak, Genti aku. tapi aku ampun, Pak. Ya, Masa Pak. nyanyi guluku diongkek-ongkek. Engko nak bedah neh ngono malah. Lah jare bojo telu. Kowe bojo Halo. telu bojo siji ae. kon seneng sih tapi kon nak seneng sih dibleki wong telu Senenge sih seneng. Lah kok nak dibedah neh apa ora malah suwine iki. Iki kene mbike. Tem. Hah? Kowe lungguh. Ah. Gentenan. Lha kowe nyapa kok lungguh tok ae? ayo Pak Lempoh ya. Ngetutne kancane lho. Aku rem dobel lho. Nadane bro, padha nadane padha iki mau. Bes mau nadane. Yo, siap, gerak. Oke. Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie isun mikiri gedang rojo sajurung dipangan codot timbyang worong biangor guluni son pedot kripik gedang godhong stela sithik edang waton rata. Mas Dalang Lah ada sumur di ladang bolehlah kita menumpang Ngoten nggih, Mas. bila ada umur panjang bolehlah kita ketemu lagi. Nggih. Niki pun matur nuwun mantun sanget. Mas Dalang badoke pun mantun Pun. gadok tok ae kancane Kancane nyambut gawe lah kok mangan rawon. Tantem kene joget masa ora nyawang bokong tahun belas. wingi kancane joget dhek pindah parkir mudhun panggung Ora pindah parkir. Nggih, Ingkang Baku ingkang lepat nyuwun pangapunten Nggih, Mas. ngoten mawon. Nggih, niki didongakne mawon desa Kalisanga menika diparingi desa ingkang barokah sedayanipun. Amin. Ayem Lan- tentrem ayem kemahripan tentrem. loh jinawi. Amin. Jenengan nggih semantun ugi. Nggih, Mas. Mugi-mugi laris Amin. saulan iso 30. Amin. Sing nanggap sapa? Lah ya kuwi aku teko. Lah mbok menawa Tapi menawa, ayo ora ngerti to. Lah iki lagi iki saulan iki lagi pre wingi tok lho. Karo sesuk, terus karo somben, karo Malah akeh. kuwi urutan kuwi. Monggo ndherekaken Mas Nggih, dengan katuran Kang Bagen pandurung donga anggonipun J. Mahasiswa Bersih Desa Kalisanga mriki, J. Mas. J. Mugi sak pungkuripun tinebihaken balak Sengkala Sukerto. Amin. Amin. Kantun rahayune dhateng kulawarga wonten Bersih Desa. Nggih. Kula nggih nderekaken panjenengan wangsulipun mugi tansah pinaringan lancar Nggih. kalis rubeda ing sambikala. Amin. Monggo jenengan wayang mon. Ngoten nggih. Gandane Kang Sekat ning temen napa mboten? Yo ngoten nggih. Nggih. Pun nggih. Wes to kono penak. Monggo. Wah aku ya sik nyantai ning kene. Yo nggih. Niki sing mirsani kita sik kathah. Kathah, Mas. Tesik sami awet niki nenggone Sampeyan ra usah sampean. bar sik, Mas. Nggih. Niki mangke dibare jam pinten ngoten lho. Jam Oh, 8, jam 8. Jam 8 mangke, 8 Jam 8. enjang. Nggih. nggih. Mandek subuh, Bareng baca kok. subuh lanjut lagi sampai jam 8. Oh, nggih. Istirahat jam 7 ya. Jam 7 karo Gandane Kang. apel dilu Mas. terus wayangan Mas. malih. Sik. Piye?
Iki tandang apa ora tok ngomong. Lah nggih to. Dengan lanjut. Ya lanjut, sampean lanjut. Aku tak delok wayang. Nah. Masa ya ora oleh delok kancane delok. Lah nggih Wong aku ndagel lho mbok delok aku ora apa-apa. Kancane mayang terus ditunggoni lak seneng. Seneng. Nggih pun. Nah. Ngene ku engko ya sik ngantor ya Kang. Ngantor. Jenengan apa sik ngantor to mangke? Yo ngantor. Oh, ngantor. BJ ngantor. Oke. Langsung Mas yo ngantor jam pripun 7. niku yo eling keseniane yo eling tugase. Lah Wonten ngoten desa. dadi ngabdi dateng desa terus nggih keseniane berjalan. Alhamdulillah. Nggih. Nduk, anak Lakone napa to? niki lakone panyunane Purba Sejati. Oh, alah tak kirane Semar bangun sarangan. Kayangan. Kayangan ya. Ya. Iki bakune Nggih awake. ngapunten. Nggih. Niki wau kan anu Mas Hengki Alah. kan mboten ngertos nonton kawit ngajeng Ah, mulane nggih. tanglet. Sapuntene lho, lah kula Oke, tanglet-tanglet oke. mangke. Sebab kula nu mboten nate ningali wayang. Nah, tak nutukaken riyen nggih. Nggih, Nggih. Ora usah diganggu to, Mas. Aja. Anak gunduk. Anake sapa kuwi? Iki keliru iki lho. Keliru. Nggih. Anak gunduk limbuk. Wah, kuwi anake kuwi Gudi kuwi berarti ya. Lah iki Bapake bapake ora sing iki anake limbuk. Lah Mas. iki anak iki cangik iki anake. Lah sing iki sapane? Iki buke. Lho kan anake Gudi, lho aku metune tekan ndi anake? Eh? Kok anake Gudi? Lho kan yo iki Oh, jenenge biyen cilik. ora setanting Oh, iki ngoten, sehat. sehat, Heeh, sehat. sehat. Iki anake. Nggih, nggih, nggih. bapake sapa, Mas? Eh, Bapake iki sapa? pegatan, Mas. Oh, Ditutupne ta ora? nggih mboten tadi. Ono nesu wong kene iki takon Oh, gak no ngerti kok. lesu. Lho kene iki takon lah ngerti wayang tenan lho, Mas. Lah ya iki tak wayangi sampean midangetne ben terus Iya, ceritane. nggih, Lah nggih. ngoten nggih. Nggih, nggih. Kene kene. Kene, Delok aja kene. ganggu. Aja ganggu. Wayangan arep iku. Tapi rame to Mas, lakone rame to. Yo kuwi iki aja ganggu Benus. Anakku nduk. Aja lah tak Cok pacok rame iki bal-balan duduk wayang. Nggih, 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 pun. Lajeng nggih mawon. Sing marai iki lho kowe iki mau dalang ngarep Lah ngomong awakmu malah yo tak ngomong. kok lakone wis ketok mau. Iki arep malah disiar kuwi kok. nyapa kok malah Ora omong aku. Alah, mbuh. Kok Hei, Mas. Mayang sing Ya apik. derek suluk masa. Kok Biasane malah suluk terus Lah lagi. kene kan adik kare suluk kok kono ngomong. Mas, Kene nonton. nggih ngapunten, sepuntene sing kathah Ya, ya napa, Mbak? pancen seneng saking senenge Oh, karo ngoten. sampean. Aduh, matur nuwun. Sampean. Nah, nggih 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 Kan matur nuwun. jarang-jarang mirsani Nah, gabah Jawa jarang-jarang Timuran. ningali wayang Malangan. Lah, gagrak Malangan iki Gagrak luar Malangan. biasa. Malangan. Mang mula kuwi. Awak dhewe kan gak tahu Lah. ya Bos ya, kan Renate. jarang Biasane makane. ngilen terus. Nggih, mula Nah. matur iki dimidhangetaken suluke yo napa iringane. Oh, jan. Bos sabar, Bos. Sabar, Bos. Sabar. Salah. Pancene yo pengen roh Malangan kok. Sepuntene mboten napa-napa pancen Malangan kok nggih Mas. Malangan. Nggih, ya. Malangan iku apa anane? Nggih. Apa ono blak kotang terus terang nggih Mas. Terus nggih? terang. Nggih, Dadi bener. ora ono sing ditutup-tutupi, blak Nggih. kotang Terus terang. Nah. Pokoknya ampun gatekke napa enten gurem ceceker napa-napa. Lah nggih, dadi napa anane? Mas, pengen roh aku, Mas. Nggih. Anak kunduk limbuk piye, Mak? Dalem suluke sing sae nggih Mas. Oh nggih, niki ajeng suluk. Oh, Niki nggih. patete 8. Padahal Wolu. wolu. Suluke sing piye beda Mas Malangan dia? Benten? Ya. Ah, benten. Pengen roh suluk ya. Iya iya iya. Nak cara bolang. Masuk angin Mas. Masuk angin. Suluk. Oh, gitu. Suluk Malangan. Suluk Lek Malangan niku enten kombangane siji. Iya napa ya? Oh. nggih, nggih. Masuk angin. Nggih mboten semerap. Betapa malang nasibku. Nyapa kok sok kuwi iki lho. Alah geger kok. Cik. Kayak pegel. Kidalang ta ora. Mas, sabar. Dan- Mas, pun gatekne. Lah nggih. Niku Lah kan bener jenengan Mas. Aku Lah, nggih. mboten gatekne jenengan bener niku jenengan. Sabar, mawon, Dan sabar. kandhani anu Mas Percil kali Mas Lendem Niku kali. Malange stasiun nih, Mas. Iki gagah. Mas. gagrak. Aku lho. Kono. Yo, Kono kan. dalange kono. Ya belajar. Belajar. Nggih. Dadi dugi 5 terus siji. Siji. Ngoten niku kula nggih saged belajar. Kula nggih saged belajar nggih ngoten niku. Aku jajali. Oh. Ngaten lho, Mas. Ngaten. Ngaten, Mas. Nggih. Kok kaya wong grogoh to. Mas maksudnya cah cilik-cilik kan Mari ngono terus piye Mas? Mari Dadi pengen lajeng lalu betapa hah? sanes niku. Sanes.
Salah Itu, sih. Bos. Senes, dadi enten juluke. Oh, iya. Lang mimiti nggih. Langkung sae mboten nyonger. Ngoten iki lho. Ah niki enten cakepane. Oh, enten Sampeyan cakep. rungono sik nggih. Nggih, nggih, nggih. Sida apa ora iki? Iki tak rungokne malah ora Kon gelem. suwe-suwe tak antem lho ya, Teng Oh, dinten. ya sira lah. Baleni Baleni. Ah, Bisa nek wong ngomong barang gak iso suluk kuwi lho. Sik lomboke nyelilit pedes era. Kan. Pancen dalang kemalan badokan iku ya sampean. Kaya Solo kok mikir Langkung runteng tiasira. Alon-alon yo nduk. Lini wong pinetak ira. malangan Tinonda tanpa nonrat Ripandiratan wusananyo Wusananyo kang ginale Yen ten gagah sajroning metune Aduh perjalanan. penyimpingnya apa? Atemo ing jagat. Nah, anakku nduk limbu. Saiki wancine limbukan. Meleh to? Perjalanan iki. Masa meleh? Dek mau sampune rumah Wis mlebu mbok tokne neh lho. Lah penyumpinge geblek kok anjene. Iki bar limbuan ki lakon kok metu meneh iki kok limbuan maneh. Lah iki mau mlaku ki waduh lho Mas. Hah? Akhire balik. Lho lek durung tekan omah ya durung mlebu. Oh nggih nggih. Apa sih? Lebokno. Lebokno ta, lebokno. Cek tak lebok Cak. sik. Terus no, Cak. Ya apa penuh. Iya. Ya, iya. Joken di mang suluke. Langkung runteng tiasira. baleni neh to. Mlebu neh. Baleni neh suluke. Ini wong pinetak ira mlaku-mlaku ya nduk. Yo, Mak. Tinonda tanpa Ning MOG bae. Enten pasar malam, Mas. Sik iki kok ora teko-teko to aku melawat. Sampeyan renekno. Lah suluke sampean baleni neh kok. Lah iya. Renekno lho kenekno. Dek kayak gini. Ya. Ya. Ya apa sih, Cak? Tripandiratan wusananyo. Wusananyo meh teko nduk. Nira kang kinale. Alon-alon waton kelakon, Mak. Wusananyo kang kinale. Mung sak demo. Wayangku nandi kabeh iki. Sakjroning Goleki sapa, Golek sapa? Goleki sapa? Goleki sapa? Anuku mang ning ndi to? Saya Mas delok ndek sor kotak mangko lho ndek ndi man. Lah ra ketemu lah. Masa prajurit? Iki tok malah metu bis-bisan iki kok. Iki lakone opo? Karena paling sik tanggal 18 ning kene iki kok. Ya boleh kuwi teko kuwi to. Sik ta lah, wayange ndek ndi mangko? Masa ora di briefing menyembunyi? Lah iya. Oh. Ah iki lho. Alah iki meh. Langkung runteng tiasira. Oh, alah dalange Oh titenane ngono ya Kampung. lho apa enek limbo terusan mlaku wae. Geli ku lho, Pokoknya geli ini enek. aku terus. Lah. Kowe mesti langsung Cocok wis. Ceritane lho Mas. Oh nggih, tak cerita sik ya. Langkung sae mboten wayangan. Jelang. Kocap kacarita kaya mangkono. kejeron. Sik Mas. Abot e. Lengen. Tayop, dudu tayop. Ono lho dalange isih kabotan jabot gunungan kae lho. Malah tayupan. Aku kok sedih aku. Kan ampun jeru-jeru lek ngecepne. Kocap kacarita kaya mangkono. Gak iso ya, Mas. Abot e, Mas. Tolong Mas. Wangono. Aduh. Mas Aja jeru-jeru to Mas. Nah, kejeron iku mangko semangat tok yo.
eman-eman ti eman-eman. Nyuwun sewu Kakang Anoman, jenengan jabut gunungan. Bisa ta? Delok wayangan, delok malangan. Tekok kocap kacarito ya. Nggih. Kocap kacarito. Kocap kacarito. Tan kocapo, tan kecapono. Gulitono. Saosono. Se kok Kokopono. se. Losorono. Kok dadi kentrung tok crita wayang. Lah sampean kecapono. Lah sing apa Kocap carita Aku sing keliru ya. Keliru sampean. Kocap kacarita kaya mangkono wonten negari. Negari ndi? Benjeng Negara ndi iki? Prancis musuh Argentina. Prancis mungsuh Argentina lho. Lakon iki lho wayang. Lah kula mboten ngertos. Wonten negara Ngamarta nenggih Raden Gatotkaca kaliyan Antarja. Ingkang minangka putranipun Raden Werkudara, ibunipun Arimbi, embahipun Trembaka, buyutipun Eman-eman. ingkang minangka candhaking Eman. Kali sanga anggenya samapta ing gawe sawega ing diri. Mantap. Genya jagi katentremaning negara Ngamarta awit kalebetan satru mungsuh. Bakul semen sing bayari wah apik Ha iki sik. Ayo. wah hey Karo bengo dadi ngono ya. Baleni. yo yo Setalak lah kaya reok melan kok jan. kuwi lho Wis. Masa Anoman metu kok keri-keri iki lho. gak sumpah mau sama terus Lah nyeker. Asik. tak segai mas tak segai Oh, kaya pegel. tak segai mas tak segai Kicau mania. Kicau mania kicau mania Dikas pandangan. Setan Mas. Oh alah. aku mudok ora wis tengah loro Pira suara lho sing Nggih, derekne matur sembahun Mas Percil nggih. Nggih. Mama Sukses. terus pengen nonton Oh kicau manian. oh iya ya Badan. Monggo lanjut. oh yo hey ho hey hey ah hey oh hey ho ho aku wis ora
ora lho Mas. Aku wis ora lho. Yakin mangkok iki kesejan. Oh, iso. Sik perange dilunten. Nggih. Perang. Ana satru mungsuh kang mlebu. Hus. Ya. Ho. Ya. Ho. Hey. Ho. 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 Waduh. Kebanteran. Oh, sepurane. Sing alon-alon. Kebanteran. Oh, Oi. Ciao. Kebanteran aku. wis. Ayo, ojo mundur. Seneng aku rame. Mundur. Durung perang, Maju. durung perang kok mundur. Payahe maju. Cek perang sih. Oh. Bar iki sowok solokne, tantang. Nggih. Kumurus marga unta ping wadya Hop. bedelnya kaya berondong ayo tan musanannya kang kinale kale suranya kaya ampuan Yo, hey, ho, hey. Yo. iki jagongan sih. Wah. Iki ana kethek rapati putih sapa iki? Raden Anoman. Anggonku segelar sepapan baris ana ing negara Ngamarta. Bakal bedah negara Ngamarta. Kowe wani apa ora? Ora wani karo mungsuh kowe. Lho. Sik kliru Mas. Kudune wani ya. Wani lah. Wani perang. Umume ra apamu sing tak wedeni ngono kae to, Kang. Nah, ngono ya. Apamu sing tak wedeni? Apamu sing tak wedeni? Apamu sing tak wedeni? Ayo maju kelakon tak dodok dadamu ngopoki kowe. Pola dalan. Ora ketiban tanganku tangan tengen. Ora minger cagaing sirahmu rondo bojomu. Kelakon dadi elelere pepek. Dadi pakan gagak batange Anoman. Maju ora dodok dadi apa. Ling. Yo, host. Ayo Heng, kendangi Heng. Ayo le. Ha he ho. Hi ho ha. Awas. Ora joget iki. Mboten perang to. Kok joget perang ya? Perang. Ayo le. Hop. Kesedihan kita mungkin lebih
Selamat datang pengunjung sekalian. Silakan duduk menikmati hiburan. Hiburan kami seni budaya yang abadi terdiri dari para tunas muda menjunjung tinggi kebudayaan bangsa. Seni wayang kulit berdasarkan Pancasila. Saudara-saudara, inilah ludruk manis renggo. Ayo, ayo. Perang mas, perang mas. Mari nemu jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan sing mari-mari Namun jodoh lewat orari kawitane kontek-kontekan akhire jodoh temenan sing kira sing nyongko ison jodoh ya diriku ya kawitane akhire ya padha wenenge ison sing mira sing nyakoti ison jodoh ya ambirika ngomongku ya kawitane akhire Padetan ya kambyang patetan sultan turing pojok pertaman masih ana pira rakyate kambyang sun lega sun rumiat temenan Yuk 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 yuk. Maling. Perang perang mas. Tepuk tangan.
tetes banyu mata rasa ra tega Aku ninggalke sliramu nanging kepaksa aku kudu omong apa kendang lumajangan antara kita memanglah jauh berbeda oh derita cinta kita ayo kendang lumajangan Mas anggaplah impian senengan kula niki Den selamat tinggal oh sayang kapaksa kudu pisah di lumajangke heng Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Iya, iya. Aduh, iya, iya. Iya, iya. Sek. tetes banyu mata tometes nyirami pipi rasa ra tega aku ninggalke sliramu nanging kepaksa aku kudu omong apa di antara kita memanglah jauh berbeda derita cinta kita selamat tinggal oh sayang kapaksa kudu pisah oh walah dalah kepiye Paman Demang oh menika remenan kula menika derita cinta menika klangenan kula sapa sing majuing palagan iki Paman Demang oh menika enten Raden Antarja enten Raden Gatotkaca sapa kuwi Antarja wah menika anak mula enten sisike anak ula nggih lha niku wadyabalane ula kabeh lan jenengan maju ulane nyokot jenengan tel klimpus mati aku mlayu nang jero guwa oh ula ning jero guwa malah gedhe-gedhe niku wadyabalane Antarja angger mlebu guwa jadi gubet krepes entek bayu otot jenengan mati yen ngono aku singitan nang jero kamar Paman Demang walah sing bahaya niku ula sing ana jero kamar niku bahaya walah kok bisa bahaya angger nyokot tel ulane maru digrang rokokan Ji Samsu niku ula nang jero kamar cangkemmu ayo mundur pun jenengan mundur mawon musuh Pandhawa niku mboten enten teke yen jenengan mungsuh Pandhawa tumpes tapis wadyabala jenengan yen kowe ora gelem mundur aja meden-meden ayo aja meden-medeni Paman Demang dur nah
cara Mbah Hadi ngono. Nggih. Nggih pun. Kula tak mundur. Pun kula dongake jembaro kubure padang dalane jenengan. Tangkemu. Ayo ora kelakon. Tinjung kerat. Tabrak ling-ling dadi apa kowe? Waduh marki bayari gitu. Tahun ngarep pentas gone Mas Percil. Amin. Amin. Aduh yo. Ling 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 oh kekasihku. Hoi. Diam-diam aku jatuh cinta kepadanya oh ling ling Ada suatu yang indah di pesta ulang tahunmu. Diam-diam dia menciumku. Hadiah ulang tahunmu. Lilin sekarang sudah Aduh yo.